nggih. Ngenteni. Enek bawane ora sawis ah? Wonten. Wonten ya dibawani no. Nggih. Biasa. Beda karo ndengi-ndengi to, gara-gara sing meriah ana ing Wah, kantor beda. desa Ngrandu. Luar biasa Enak kok. banget nek apa kebahagiaannya kalau di atas panggung iki yo nek akeh Penonton. penonton banyak. Semangatnya luar Tuh biasa. rapet gitu kan seneng yo. Iya seneng. Iya. Seneng. Manah yen teman Sing nyuwun Mas Pomo, sedulur Sinarawadi, angger awake dhewe les live ngeniki nge-give pirang-pirang. Nggih, Aku matur mandeg. nuwun, matur. Jane ndek ingi tapi nangkani malah lali. Nah, ya iki mulo disaur saiki. Ayo. Oh ini Man, utang to niki. utang aku. Oh nyarutang. Ya. Apa Iki. iki gurgu tombok. Ah, Sandiasmo ya, Sa? Leres. Sandiasmo man. Nah. Man. Iya, top. Ayo terus. Nanung. Elisa wis rampung kuliahmu S3, Sa. Belum Pak, makin suram. Kok manggih suram. Tak tinggal terus. Iya, ditinggal tanggapan terus ya. Iya ya Pak, lah Betul. tanggapannya tebeh-tebeh. Heeh. Terus angger mulai ya wis ngantuk ya wis. Wi Angel ku ya siwe kaya awakmu, Sa. Nah. Ya berkarir di bidang seni ning ya kuliahe dhuwur. Amin. Amin, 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 amin. Mampu lah Angel tuh meleti kok. Ketok pasurnya tuh kelihatan, cewek itu kalau meleti itu kelihatan. Oh, nek Mbak siapa mau asmane? Angel. Oh, Pak Suryani kita meletik. Ketok, Nek. ketok. Kalau cerdas gitu loh, gumlot, gitu, Oh. bakal terus gitu. Ketok wajah ketok ya? Seneng sinau gitu Oh. ketok. Lah nek kayak Mbak Cungpe ini kita ora meletik ora? Iki lah. Iki lho. Ya. Oh, wingit ta, wingit ta. Jare Wingite lho. Cimori, jare Cimori. Wingite lho ngungkuli pohon ringin wingite. Oh. Lahir kok Ngawur, bareng Pak. sembrono. Laire bareng trembek. Piyai putri cantik ngene kok lahir bareng trembesi. Padake randu alas wae. Iya. IP-mu piye? Piro? Piro? Kok pitu? IP kono ponaan kok. Kan papat lho. Dudu indeks prestasi kok. Apa kuwi? Ponaan. IP lah indeks prestasi. Ya. Darmane ketesu mande Yo, kula nganti nglumpuk sing WA. Rong tak waca ket mau. Ngebiar Baca malih Pak dulu. Kangko, nggih, Nggih. kasih monitor Mas Tulus Cikarang. Ugi Sajoko Papar, nggih, Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nah, nggih, matur sembah nuwun tasih monitor. Mbah Jum Jo Merto Kendal monitor Mas Kangko. Pak Budi mugi lancar. Oh nggih, nggih, Amin. salam kangge Pak Budi sing sok ben arep wayangan awake dhewe ndelalah Mbak Elisa ora iso. Waduh. Nggih. Benjang mang. Oh, ijole sapa? Tatin no. Wae lak Elisa ra iso ki Tatin. Malah gede Wah, kandel kae. kandel. Iya. Nggih. Sing nginjing Mas Kangko nggih, kula Asmara Santo Madiun nggih. Matur sembah nuwun ki mau rawuh rene. Nah, nggih. Lanjut, Sa. Sa. Senadyan hamong sedilo nambahi sang seming ati. Ya.
karyane almarhum sang maestro pedalangan saka ing Karanganyar Surakarta. Nggih. Ngene Ki Ageng Haji Mantep Sudarsono. Yo. Monggo Mbak Elisa dibukani celuk, yuk. Engko dangdutne ditibakne uga karyane almarhum Pak Mantep ya, Sa. Napa Sing niku? nganggo owe kalau Loro Asmara ya. Nganggo owe. Ya, engko dibakne nganggo Loro Asmara. Siap. Karyane Pak Mantep. Yuk. Campur sari siap ya. Loro Asmara karya maestro pedalangan Indonesia Himantep Sudarsono. Terima kasih. Luar biasa.